ngarit toko lho. Lah, ini iki ngarit angeleran. Ngarit ya ora landhep blas. Kapan entuke ini iki? Piye kayak iki? Ngejak ngarit kok malah gur HP-an ae lho. Ngene iki ngantekan. Piye ngono lho. Taiwan iki jelas sih. Kasus Taiwan iki. Koyo ngene iki masalah. Ayam model sekolah. Oh, kayak paketan iki. Wis tenan ndelok. Seru malah paketan entek. Oh, kok injaran. Kayak tenan apa sinyal itu. Oh, lah wedhus kok jalanan tenan kok iki jelas iki mabung iki. Malah gur jegikis karo HP. Ini iki ngarit dhewe kangelan orang ngewangi malah gur deloki HP terus. Wong kok manang kok jengkelne terus lho. Gelem ngewangi wong wedok ladang gur upah HP terus. Awan balik sentuk urung ten lek ngarit kae. Tak kon golek paketan. Jan. Alah, aku yo males sisan kok. Ngarit sisan karep ora dipakani. Paketane mbok entekne to mambungi mbok udolan mabungi. Apane? Paketan. Ora dolen HP. Alah, nggih anu. Balik yo. Ya yo. Dah tun. Kok sepet sakmene iki dipakan opo iki tut. Iki dipakan kowe ora warak iki tun. Ngarit mau oleh sakmene iki setengah hari ya ampun. Nanti es palas sing tekan kono kok ngarit ya Allah. Oleh setekentil kowe iki ya Allah. Ya sampean gur HP anae lho terahno. Jembleng rasane. Makane jo HP anae. Ate iki ngarit montes sakmene iki. Ngarit mau entuk sakmene. Jo HP anae makane. Ora gelem ngarit mau kok entuk sakmene iki arep gumun aku ki yo anu. Ora gelem ngewangi. Ngarit mau kok gur le sakmene iki arep pakan opo sayur tak pangan dhewe ra. Warek lho Tun. Yo aja nyalane aku, sampe rene gur HP jegikis karo HP. Ngarit oleh sak emprit koyo ngene iki ngarit opo gitu. Males lah aku ngarit dadi rene sing wangi. Wong kok ngarit toko lho. Oh, pangan iki. Panganan dhewe sayur nih. Aku balik. Oh, wong kok ora gelem ngarit. Ampune Tun, aku arep balik iki. Lalah, Buh. Tebeki kuwi kanjine. Aku arep tuku paketan balik. Duitene ndi? Sakjane ndi? Nanti duit. Biar gitu kelompok. Alah, kelompok apa? Wis gak ngerti kepeki. Suket. Kok. Jengkel. Ora gelem ngewangi ngarit gur HP anae. Kok ngejak balik suruh dengan muring-muring. Karepmu ngarit sisan ben.